Wilayah Mas Tukur Romo Sidem Awikna Mas Tusilat merimbang jagat karono sirang dondo kawisisaning disana sono sinawung lampu lapis temasis tandun lampai budur jenandur tutur katilo tulat melat dan baladyo minur sintang mempemeran miskoro karena ujian nyumin jaman gurwo binati tameng lalu tomangga tekap pasaran gubito tan muneng weng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung sang murweng oto sebab biar dumadining wayang purwo Purwakane kondolin arep nuruting basa dumeng kunang musurasa yen winarasaya karaos ulat sarwa angrasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe senako jancar itu gede wis gemelar jroning pakliran iku jati amrisani pagelaran dinggen purwa surya candra bareng yang kartika pinurba kudrating kawasa sahiratri hangi deri bawana purwa tekeng duk sina gilir gumanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya stiram bunda Jawa Pati Ngerbya dadi padhanging kutu-kutu walang atoga bulan monong yang brondaya dadi branakan tanpa wicalan padhang trawangan mari sang Hyang Rawi kang samar bawani jagat mungguing jagat petan duk munguk-munguk mungguing harare wirabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilat bilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arpa kados soblak kanan kiring abang es pujenar kaprabawan mari sang Hyang Basanta tanung tuwu kapun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang diri moyo-moyo pucuking gunung kinemelan bendaru kasul ing Prabancana lenggat lenggit nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih den rasa kok kaya buga garap Tegal sawai anglo seluruh tanah pedhote sinambi sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane samanana pirembagan Samarawangi sang Hyang Argasaya dangu saya inggil katon nar jagat wis katon mulak dening inggih bapapat lor kidul wetan kulon suara jagat kang samudut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandiri dartanen ing madani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmo kendal negari kemanjang kunjung pasir pawekira jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe apa ing padang jagate dhuwur kukuse tur tada kuncarane tur kasusreng manca praja lah sinten to wae ing asta saraning kadil praja Ngamarta marang ngucap dosa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Gunatalikrama ya Sang Yudhistira ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Lalu guna ngagunatan ngendak narik jalmu luhur datan ngulung-nguli andatan kasor ing sesami yang to guna ring jajan luhur terlabun sadalem mangkitan pedhote pinunggal kang kawicarita Risa Jawa Santok Paramustika Natura lenggah dampar kang pinalipet ing kencana pinadik sesutya Rawarna leleme babut termadani sinebaran sari-sari kongas ginandha tulis sajebat kasturi Jenarap Sanggaring Prabyada manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon banyak dalang sawenggaling kacu asti panggo kang samya rukma kinebutan laring manyara kanan kiring kongas gandaning Sanata pindha prayangan blabar dumeging pangrakan tembene kampung ing asana sifat kamanungsane Panya Sang Hyang Bathara Darmange Jawantah binayang bayang sanggane Kapsara habsari saking kasuwargan Tepanggeng pasibaning para wadyabala iwah para kawula Mbamber mblabar yaya samudra datan murepi
miwas sangganing anung-anung tungguling projeng Amarta datan kanton sangganing para kadang ingkang kagelah bergagah yayah prayit neng kewuh menika ta warnane nenggih kadang nata satring Jodipati ing nunggul pamanang Raden Harya Werkudara ya sang Bimasena ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusumayuda ya sang Kusumadilaka ya sang Gandhawastratmaja yayah lintang Bima Sekti Hanuwak tuting naga nalika semanten jumenenging sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satring Madukara Raden Harjuna Raden Janaka ya Kunti Dwibaso ya sang Mahabau ya sang Kaliti ya Dudakesa ya Bambang Margana datan kanton Wiswani Penuragil Pandhawa satring sawet jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen nalika semoning Jayander mlabar para punggawa nayaka jejel riyel ora pepet pipit prasasat atau pandengkul datan Pasala labet Kakang Mraseba ing alun-alun habitat gendera entek umbul-umbul iki terhangen danu yayahi munting mangsa labu kaya megar milu jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing rangapya jati ngarep ing mangsa ketiga parandiring manggara tudem permanem tanana banai palang alisik nadyan gegodhongan kaleng ngobah samirana datal wampah kabar sumung swaraning pandi gendhing gemblak keromasan tasih rambut kartu soang-soang bating careng glong bating careng keling embal ganjalir mandiraga nalika semono kedadak rawi punata agung ing Ndarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna anganti ngrayi nenggih Raden Setyaki dadi grawaning kalih Sanata Prabu Darma Kusuma mila sigra merwani pangandikan nata ing Amarta Prabu Puntadewa kumangru jring pangandika Sanata ing Amarta ingkang jare kababaring lisan Sarta palwanuting ranu desing karsa
tinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Myang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Kobra Prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwaran lir ki lat sisiring dadit wimbo keganda tiuping maruta mando saparan mangambar kongas raras kang samya halenggan
nang dampar kencana sumunar prabanya lir Bathara Darma kumlar hangaba kang samya sumewa dinon kadi samudra pasang kata kang samya trapsila nganti wicilengkang sabda pangandika sang Abupati Nyuwun Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndorowati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna niwangsuk menawa madina wikana sasmintaning sun jagat awasisaning Bathara iya Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta asung pambagenipun Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Ngaraka ing Dwaraka Yai Prabu Ngamarta kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok nuninggih Yai sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto ing Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura kadangipun Kakang Nyai Werkudara yo Yai yen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara aja lara atimu Dimas sababe apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tampa Werkudara iya sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kaubangel mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh wis padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko sajeking urip siadi kuwi ora tau ngaturake sembah kelawan sapa wae ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa lah yen nganti ana apa-apa
Apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang Tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Kowe ora gelem nampani sembah Kadang Taruna. Monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nampani sembah ing bocah nom. Pangestune tak ngeh dayanono apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat Dewa Bathara. Ngono to Dimas? Ya. Mula yen kowe ora gelem nampa sembah Werkudara, aku ora sudi nampa pangestuning Kresna kakangku. Jagat paisaning Bathara wayah tur jagat. Ya. Yai. Ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembah Werkudara ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuhe. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe siadi piye? Pangestuku ya ora bosok. Ora bakal mampu. Nggonmu nampa sembah Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swanana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara penggaling pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki matnabet ana penggaling Yai Kadang Ndrawati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai yen ora gojek lawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat prayogakno nggono lenggah ning datur ya Praja Ngamarta Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndrawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pendhinggo jimat pariping dayana ing kasantosan. Mugi prayogakno anggenjengan dika lenggah Koko Prabu. Ya, Yai kaya wis ora kurang kepenak pantanipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Iki kula pun ndinggo jimat. Niki kula pun ndinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu saestu damel kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilirike lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang rakit arata manik obra ing linangsing jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Ndrawati sasamunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten sak trepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndrawaka sabab Yai pangraosipun ing Raka Ndrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndrawati mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Praja Ndrawati kaicana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndrawati karangku kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ing atunggal Yai Prabu Darma Kusuma matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yai kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yai Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten. Tigang dinten kepengker.
Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun Paduka Yayi Prabu bilih ingkang Raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten kersa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Menapa Yayi Supe? Yayi, malah samangke gandeng ingkang Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene Paduka Yayi Prabu Ambayungi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Long-long rambyang linggang. Driya Durwang Candra katawengan sumo ing dias katuritan limut kapiyataning rucit ram remengdri ya ma nawung aku wonging kekuwenging wang wisesa sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampahan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayungi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi, mboten dados menapa. Malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten menapa dene Paduka Yayi Prabu hambayungi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawata kepareng kula cumadung dawuh Yayi. Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi, mugi kepareng-paring dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyana-nyana Kyai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kunjungipun Kyai Semar hambabar cahya ingkang gumebyar anyunari para Pandhawa dumadakan
sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng Kang Rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati wela jagat dewa Bathara jagat pangestungkara nuwun sewu Yayi menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu kula nuwun sewu mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng kepareng Paduka namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau sepinten karapatanipun ingkang Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna kakangku monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulya ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lah kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane barep kakangku Werkudara piye sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun ngakang ki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun ngakang ki wujudake swijining Nalendra pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan nanging tumrapun Kakang pun Kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibanipun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati kelawan tindake Kyai Prabu Darmakusuma sakadan dadipun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darmakusuma Kresna kakangku Werkudara piye yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur Kresna kakangku wis sawijining Nalendra ingkang limpating budi Kresna kakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep kakangku mula padhangna pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggali kakang barep kakangku nedeng peteng krana menggali babagan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese tetel kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa tetel kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadiwasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu menungso sing nyalira dewa kuwi ming siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titising dewa mongko dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ming perkara impen bae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngono dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin
nggonmu tansah dadi pamunging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babakan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa. Jagat Dewa Bathara ya wis. Ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas. Ya kage paringa dawuh. Yayi nuwun sewu. Menawi ngaraka kadhawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau, kula nuwun sewu. Kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya. Mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kirane Semar Badranaya duka menika awon, duka menika sae. Kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji. Sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang Katri Kumulung mangrempak ing wadya kurda kurore kagiri-giri nanggono magawi gelari wang-wang Dumadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Wiwasatring Jodipati Raden Harya Werkudara ndadosaken tintrip madyaning Pasewakan Agung negari Ngamarta nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas para cayane nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyun minangka wardu kanut ujane weganten wardu jara mangeja menang durung abang idwa durung dasaring pertala kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan saka rangke gajah mendosa wandilan kejawi namung sowanipun utusan ing karang kadempel nengge putra Pragiling Kula Semar Badranaya ingkang wantun minggah datraya mancat pancane tiakarya geger kang samya mulinga mangron bae para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya
Andalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branda yen ngandika magawe Branda Koko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman tabek tinebena ngilodune dumawaing tawang-tawang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing mengkono Bagong mekaten inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to isa yasa nyilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kosek kuwi sirah apa gentong kowe karena nggih gedhe sirahe niku cerdas iya ikete ukuran 26 dadi ming cilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darmawangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing ndao lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nun nggih pangestuku tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasak nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana nun nggih penak nonggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Bathara inggih jagat Bagong padha rarja sak praptamu pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya bekti kula konjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring paitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya Bagong iya prayoga nunggon mulungguh sampun boten kirang sekeca wah
Sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konja nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun inggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nonggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampan ana. Iya, pangestuku tampan ana, Bagong. Nun inggih. Prayogakna. Nun inggih sanget anggen kawit dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tawar ora tau mlebu. Wal pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan kangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih ming cangkeme kekamban. Pak, cipa. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Panakawan Bagong. Nun, Ana wigati apa Panakawan dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan. sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, dungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, Diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba sepadha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petra nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petruk. Niki Petruk kalih Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak.
blas ora ana Petruk, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak, terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong, dalem Pak, nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih, mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngaten niku. Blegegek ku gek sadurita. Me. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebulane yo ki apa? Jebulna niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong, ning bapak niku ngendikane ngaten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu. Bisane mukti ya merga bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sak kandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikaning wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, Wis cukup menderita. iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arepmu niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya.
Jamrut ergeni menika mboten nanging pusaka Ngamarta Tetiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung moco. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana Bapak ngenipun bangun Pura Kencana. Werkudara, nggih. Piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel. Mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa. Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampeyan isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi penggenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. wah cangkemmu iki kaya omong wae ta ya. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Pak Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingkang dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula. Lah kowe ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun Pura Kencana menika engko sepisan.
Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kiler Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, payung Tunggul Naga, pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan le ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan le metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi ya. Ngawur bae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem-ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute jojo sang. Terus yang dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo
ora masalah. Padha. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi ya. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara niku wujudan sing apik sing becik bangun papan sing apik sing becik teng negara Ngamarta mriki ngoten supaya masyarakate ayem tentrem rukun enten apa-apa aja rukun ora mung dangdute aja tosang terus sing dintoki apa kula tak takon ngoten mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru-hara. Nah, iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Nah, dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artumindah elek karo Sinuhun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ra ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek ki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok saya Werkudara sabar. Iki lagi gayeng nek wae ora. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jane ngaten. Ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Ndarawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabecikane wong tuwa. Sranane meng kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Sane karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane meng adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba. Mengke ndak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh?
Kudus. Setyaki siraman nganggo tirtaning kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar kanjengipun Kowe Prabu menika sembahan kula nek Kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono kula ora nrimakake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar Kanjengipun sinuwun. lho aku ora ngopo-ngopo Kaya ana sing jawel le, Bagong sabar. Sapa ya? aku ora Ndara Janaka. aku ya ora Kowe sih, mboten kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Kowe Prabu mungsuhe dudu Kowe Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sapa? Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Kowe Prabu ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Ngono yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Lho. Jaidan. Gara-gara kudu ampun guyu. Niki lulusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo wis ora apik. Apa kadhe? Tak kira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tura wani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang Ayo, tatutke ora bakal mesti karo kowe balan. Tintrim madyaning pasewakan negari Ngamarta nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Harya Setyaki dadak sakoling mangke kaya ana kaeloaning jagat mengker ki ora Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung tungganaga pustaka jamus klimasada tutwuntat tindake ki ora Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tunggul naga tutwuntat tindake ora Bagong mijil saking kancing glunging nata Ndrawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wow. Tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta
kanggo mitraning asta aneng asta Koko Prabu dumados sing daredah menika inggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang nganyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong nokno nistaken dawuh Arjuna wonten dawuh ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Yayi Bala Pandhawa mbiyaga mulung mangung siring sata kura gambahung kesruga tite merut layut sagung praratu sang sotama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andhadosna ing kawuningan menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersaning barep kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik saparipurnanipun lampan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat klima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntat lampahipun Ki Lurah Bagong Koko Prabu Urkudara nggih nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang dlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka 3 mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak nyengkar kadempel
Mastuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya? Rai. Ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya Maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon kira mbudidaya ana ning sinaken dawuh Werkudara Nggih. tata-tata budal marang kadempel Ya, ayo tak dherekake bareng kakangku. Sedewa babar pisan budal kang padha sibuk jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton kawula ana ning sinaken dawuh Parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa Purna gatine maranggilan. Sanodasa kundur kedaton jrok saking dambar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung japa paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis-kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggali sang nata wau.